Tapi kalau sesuatu tidak jadi baik, itu bukan sesuatunya yang tidak baik, karena hatinya, tempatnya yang kotor. Kita disaji segala macam makan makanan yang enak, yang mewah-mewah, tapi piringnya kotor, kira-kira kolu enggak mangan. Jadi masalah hati, masalah tempat yang kotor ini tempat. Bukan sembahyang kita, bukan zikir kita, bukan doa kita yang salah. Karena tempat inilah. Apa kelanjutan daripada hadis Rasulullah SAW? Hati yang paling dicintai oleh Allah, hati yang paling bisa mudah untuk menerima ilmu, rahasia dan nur daripada Allah adalah hati yang mempunyai sifat tiga. Yang satu, hati yang lemah lembut atas sesamanya. Banyak kadang-kadang orang tuh bisa khusyuk nangis kepada Allah. Waktu di Madinah ziarah ke makam Rasulullah bisa menunduk. Begitu dekat Ka'bah bisa menangis. Ya, sama gurunya bisa menunduk, tapi kenyataannya dengan sesama orang dia enggak bisa. Ini buah pinter nek karo atasan, pinter ke karo pemimpin, ya apa karo tukang sapu. Ini permasalahannya. Yang lemah lembut, kira-kira kulon dalil kali sampean. Ojo ngono, Pak Ahmad, haram, gak ilo, wallahu taala, kira-kira sama niku kok kaplok napa mboten. Wis seru sok akan ngomong. Kita. Tapi kalau orang itu tidak menggunakan dalil tapi dengan lemah lembut, dari mana Mas Ahmad kok siang ini tidak Jumatan, kok tidak sembahyang, kenapa, ada apa, coba tompon dalil keterima kok. Ini kenapa? Bukan kebenaran yang keluar dari mulutnya yang salah, tapi dorongan di hatinya. Durung-durung wis ngelekno wong. Mangkane sak niki niku napa? Sing akeh niku mboten ngajak, mboten nuntun teng Gusti Allah, yang bisa hanya menyalahkan dan menghukum. Apa firman Allah? Lawittaba'al haqqu ahwa'ahum lafasadatis samawati wal ardu wa man fihinna. Kalau kebenaran, kebenaran qala Allah, qala Rasulullah. Benar. Tapi kalau kebenaran itu yang mendorong hawa nafsunya, ojo mana wongi, langit sak isine ya padha rusak kok. Ini ketidakberhasilan ruh Islam. Mat tokon di mat. Kok sembahyang ngene-ngene, ngene ku anu yai anu. Iya panjen bapake ya ngono, bapake sing wis mati dilokno. Mbahe ya ngono, lha niki lho. Besok ditakokno karo Gusti Allah. Ya, orang yang mengajak punya syarat, yang diajak juga punya syarat. Jangan sewenang-wenang, pokoknya bener. Sing penting wis tak tuturi, gak gelem apa darimu, sampel. Kita niki uang sing ngeten niku napa? Tidak membimbing ke suatu kebaikan, tapi hanya memberi tahu aja. Ayo, sing lemah lembut, sing gelak mesem. Napa sih kula kali sampean niku napa sih nek diangen-angen kepingin napa? Cuma siji tok, kepingin diwelasi Gusti Allah. Niki zaman kuali, kita mencari kebenaran lewat apa? Diperkarakan, gak tambah mari. Wong zaman kuali, gini apa mboten? Elek dianggap api, api dianggap Nah ini kira Pak Wawan niki, ini kira ketua notaris nih Indonesia. Zaman kuali Pak Wawan kita. Dan mau membuat satu permasalahan, gak makin selesai. Besok nak Gusti Allah gawe kutuk mawon. Ya apa sembahyangmu? Ya apa ibadahmu? Ya apa ngenemu? Ya apa ngonomu? Mboten saged jawab kula ya Allah. Lah ya apa? Pokoke sampean welasi pun. Lha ngeten. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Dawe Kanjeng Nabi sing welas karo wong nok dunya, besok diwelasi karo wong sing nok akhirat. Sing nok dukur langit, sing welas sedekah. Serajan 100 nok ngene. Nok apa niku?
Ono nggone pratatan ndonga. Ya Allah, sedekah anak kula ya Allah, sedekah anak bojo kula ya Allah. Muga-muga nek kula niku sampean pundhut ya Allah dhisik ya Allah. Mugi-mugi sampean welasi anak kula. Ngono lho. Nggih, cepak 100 rupiah. Nggih. Pun sing siji duwe ati sing welas. Pun napa sih tandane welas niku napa sih? Nggih. Nggih, aja adawa-dawa welas niku karo wong niku sing gelek mesem. Nggih tak mesem dhisik. Nggih ta? Coba aja mesem ijen tapi. Nggih, mesem pun ta. Nggih mboten enak asalamualaikum tapi mek sampean niku ngomong dhisik mboten oleh. Nggih ta? Nggih napa mboten? Nggih salam dhisik tapi enten sing luwih dhisiki salam niku mesem. Coba sampean kira-kira merengut kali mesem niku ganteng pundi? Wong wis werung ngono lho, ayuan mesem. Cek abote mesem niku, padane lambe itu kok black wae. Nggih ta? Pun nggih, sing welas. Nggih ngadepi wong awam aja nganggo ilmu, nganggo welas. Mane mau ditakokno enten wong takon, "Yai, bedane ulama biyen kali sakniki niku napa?" Kula jawab, bedane ulama biyen karo saiki cuma siji tok. Napa bedane? Ulama biyen niku gelek nangisi umate. Tapi nek ulama sakniki niku sing akeh umek. Gene apa bedane? Nyalakno tok. Kapan nyuwune teng pangeran? Cuma pokoke ngaji tok, diomongi tok, tapi bengi gak disuwono. Mboten dadi, cuma dadi pengetahuan. Niki masalah hidayat. Gak cukup cuma dituturi tok. Gini apa mboten? Ojo mana ruhani, panganan niku lho, panganan enak, api, istimewa, istimewa sampai ambek pangan niku ndadekno api karo awake. Mboten saged jawab kok. Masa rumene mules. Gini apa mboten? Dadi api niku mboten weruh. Kita dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam napa dai niku. Sayati 'alan nasi zamanun ulama'uhum fitnah wa hukama'uhum fitnah. Besok no akhir zaman umatku nututi mongso ulama'e ndadekno fitnah. Ulama'e ndadekno umek seneng bahas khilafiyah. Sing penting pokok seje ngeten sakniki niku pendapatnya cendekiawan sana apa hijau. Saya enggak mau hijau, kuning. Pokoke siji ben aku pinter. Lah sing makmum kaya kula niki sing bingung, ngene apa mboten? Niki ulama uhum fitnah, wa hukama uhum fitnah, cendekiawannya, intelektualnya, pakar-pakarnya ndadekno fitnah. Apa pancen para nabi niku didadekno karo Gusti Allah niku gawe umek ta? Mboten. Aku tetap ingin takon. Kira-kira kampung-kampung sakniki niku maju pundi biyen kali sakniki? Nen? Kali sakniki maju. Sampan kira-kira sakniki niku pundi cukup karo biyen? Cukup sakniki. Ngene apa mboten? Tapi nek ditakokno, tentrem pundi sampan kali sakniki? Lah kok lucu. Wong tambah cukup, tambah sugih. Ha? Kampungi omah ya magrong-magrong kok tambah umek. Kok tambah gak istiqomah. Kita endele masyaallah. Kita biyen gak duwe montor jamaah maghrib, barang duwe montor metu. Ya padha mek wong poso niku lho, kikru meneng eling pangeran kita. Barang sampe maghrib metu, apa nang endi telek bengi. Wong bengi kok diteleki, masih mengkurep nang nggone ngisor longan diteko dhewe. Yang penyakit penyakiti wong poso. Pun metu sore enten ngomele maksiate. Matur sahabat teng Kanjeng Nabi, matur Kanjeng Nabi. Lah wong ulama kok ndadekno fitnah. Wong pinter kok ndadekno fitnah Kanjeng Nabi. Kapan niku? Sik kata omong-omong, kapan-kapane niku? Cuma rong tondo. Napa niku Kanjeng Nabi? Taksurul masajid wal qura. Besok mek masjid wis akeh, wong sing wani ngomong akeh. Coba
sakniki masjid tambah kene apa tambah titik? Nen? Nen? Tambah apik napa tambah elek? Kok ndadekno teng ngriki kiamat? Sing salah niku masjid napa wonge? Wong masjid niku butuhne kanggo iktikaf. Nggih napa mboten? Mek sampean teng Madinah lok kata Masjidul Khamsah, Masjidus Sabaah. Kabeh padha gawe masjid dhewe-dhewe sahabat. Perlune napa? Kanggo iktikaf. Sakniki masjid teng mriki niku magrong-magrong. Jam 7 mari isya pun dikunci. Napa dikunci? Wedi maling. Gini apa? Sing salah niku malinge napa takmire? Ayo, wong dadi takmir gak siap. Celengane wae sing muter. Niki salah niki. Saman dilok takmir niku bahasa Arab. Mek cara Al-Qur'an niku dipundhak innama ya'muru masajidallah ayyuzkaru fiha ismuhu. Nggih. Jadi takmir niku kanggo ngrameno. Jam 7 dikancing maling. Maling gak kena disalakno. Ket biyen maling niku wajib nyolong. Wong maling kok disalakno rek. Niki takmire niki. Ngeta. Niki masjid niki mumpun grup-grupan, mek duduk boloku, mek duduk organisasiku. Lho niki lho. Hati-hati niki ku masjid pangeran, duduk masjid organisasi rek. Ngene apa mboten? Mek sampean kate bolo-boloan kaya ngeten, sampean duduk teng Al-Qur'an. Wa man adzlamu mimman amasajidallah ayyuzkar smu wa sa'a fi kharabiha. Gak ono uang sing paling zolim tinimbang uang sing larang masjid Allah dinggo zikir menyang Gusti Allah. Niki sing darakno kiamat. Sing nomor siji. Sing nomor loro masjid darakno kiamat niku napa? Masjid niku digawe macem-macem. Nggih, kadang-kadang wong niku mboten saged ngomong apa sih bedane khutbah karo nasihat karo mau idho hasanah. Niki kudu ngerti nih, wong khotbah dinggo koyo pidhato ngelok ro ngalor ngidul. Niki mboten ngerti niku mahiyal khotbah. Niki kira-kira kathah napa mboten niku. Coba, kadang-kadang ngruneng sampean Allahu Akbar karo ngruneng kadang-kadang niku. Niki napa? Dik akhire sampean napa? Makmum karo wong sing sampean ngrunengi. Niki napa mboten? Akhirnya sampean napa sembayangi pokok-pokok tinimbang papat karuan luru. Nggih napa mboten? Mboten kira mulai sampean. Niki lho masjid digawe macam-macam. Nomor loro niku napa? Wal qurra. Besok mek wis akeh wong niku wani-wani maju ngomong soal agama. Emong kok wong niki dudu ahli agama. Wong masalah ngomong agama ge trendy-trendian. Kita SD ini umum, SMP ini umum, SMA ini umum, sampai doktor ini ku umum. Barang wis tuwa eling mati kepingin marek nang agama, belajar titik-titik seakan-akan ahlul ilmi, ngerti ilmu agama. Niki hati-hati niki. Niki kira-kira kathah napa mboten? Kula eling biyen niku mek wong ngomong soal agama khutbah sing ditelek ini profesor, doktor, insinyur. Mek gak ngono gak patek mandi darene. Ing mongko mek diangen-angen profesor iku teko ndi sih? Hati-hatilah. Kula nglonggokno niki mergo dhaipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi hadisin sahih alladzi rawahu al-Bukhari napa idza wusida al-amru li ghairi ahli fantadhiri sa'ah. Besok mek wis urusan agama iku dicekel dudu wong ahline enterono rusak aku negara niki. Wal qurra napa kok masjidnya digawe menang-menangan, kok pembicarae niku saenake dhewe menang-menangan niku napa? Mergo kena penyakit siji dawuh Kanjeng Nabi fa innahu la yumajjiduna adiman illa rajul ba'da rujul. Mergo gak iso ngregani wong liya. Dadi rusake agama niki rusake negara niku napa? Kabeh niku padha ngrasa bener apa mana bener mergo fanatisme kelompok. Mek uang niku wis ngerasa bener karuan ngelakoni dosa sing akeh, karuan ngelakoni dosa sing gede, pokoke ati ini ngerasa duwe dosa, insya Allah sik kena diharap-harap tobate. Mek uang ngerasa bener kapan tobate?
Bun, kita pun ati sing nomor siji nopo, ati sing lemah lembut, nomor loro ati sing kokoh ing dalam agomo. Kokoh agomo niku repot. Dawuh Kanjeng Nabi teng hadis sahih, tandane dengan apa dina kiamat iku apa? Uang nyekeli agomo padha mbek genggem geni. Mboten enten wong genggem geni niku cekel, mboten enten mesti ngeten. Bapak iya ambik bujuni gak apa-apa, ambik anak iya kere-keran. Ambik bujuni ambik anak iya gak apa-apa, ambik bolo iya gak akor. Ambik bolo iya akor, ambik tonggo iya gak akor. Ambik tonggo iya akor, ambik piti iya tonggo iya dirame. Gak ada marini kok. Sama kepingin wongkol sampurno, gak ada. Ya, buatnya enten. Jadi ya apa nyekeli kokoh agama ini kenapa cuma lurut tok. Ayo, nopo atine sing tem, sing temen masih titik pokoke temen. Ojo ake-ake, titik pokoke tem, temen nopo si temen niku ya nopo, ngeten temen niku. Sak durungi nglakoni nopo-nopo niku nopo. Ayo matur karo Gusti Allah, ya Allah, kula niki ya Allah. Tolong mangke dalu ya Allah, sampan mudunaken malaikat ya Allah, nangini kula ya Allah, mangke nek pun kula tangi ya Allah, senajan rong rakaat ya Allah, kula niki kepingin sujud pengerso panjenengan ya Allah, titik-titik oh ya Allah, kula kepingin zikir ya Allah, sampan sembadani kula ya Allah, napa nate sampan ngeten? Cuma rutinitas tok, pokoknya tangi. Tahajud. Gini apa mboten? Napa tandane nek wis mari sembahyang lega? Wis marem, beres. Niku tandane, sik durung ditemeni teng Gusti Allah niku. Niki lho, ayo mek pun ngeten ayo sing istiqomah. Istiqomah, mek pun istiqomah, ayo digenah-genahno, ojo kesusu. Iku pun cukup napa nyekeli nyekeli agama sing kokok niku kuncine dhisik sing nomor telu napa ati sing bening bening napa ing dalem keyakinane enten napa mawon sing mantep karo Gusti Allah niku aja gampang goyang nggih. Kabeh niki mboten saged jalan napa mek kula kali sampeyan mboten diparingi jembar atine kumpul karo wong sing so. Kumpul-kumpulan wong soleh niku perlu pinter yak napa mawon brangkot yak napa mawon mek sik durung enteng atine kumpul karo wong sing soleh gak dadi iki mek wis sampean kumpul karo wong sing soleh nggih to yak napa. Ayo titik-titik iso netepi lelakoni uang sing so sing soleh ojo karpi dewe sama dulu teng Al-Quran niku nabi sinten mawon teng mriku niku mesti akhiri dungo niku wa alhikni bisolehin ya Allah besok kalau niki sama kumpul karo uang-uang sing soleh niki dakulah kali sama sing katah niku nopo sik dereng saged kumpul-kumpul karo uang sing soleh niku. Ya, kabeh niku cuma liwat formalitas mawon, dines-dinesan. Gini apa mboten? Ayo teko merono, yuk males aku gak diundang. Wong nang swarga kok ngenteni diundang. Gini apa mboten? Ha, kumpul niki lho. Saban jilok teng hadis sahih. Nggih. Besok uang teng akhirat niku padha bingung. Nggih, padha nangisi awake dhewe. Akhire mufakat. Ayo matur nang Nabi Adam. Ben Nabi Adam iso nglirik nyuwunna menyang ngersanipun Allah supaya nyafaati, mboten sanggup Nabi Adam nafsi-nafsi awakku dhewe. Nggih, matur teng Nabi Nuh, matur teng Nabi Ibrahim, matur teng Nabi Musa, matur teng Nabi Isa, mboten saged jawab, aku gak iso apa-apa, aku sedih karo awakku dhewe. Akhire putusan ayo matur menyang Rasulullah. Coba ditangisi Rasulullah. Begitu ditangisi Rasulullah, langsung sujud teng Gusti Allah. Lah kok iso Rasulullah buka kuncine syafaat? Mergo teng mriku dibuka karo Gusti Allah, kuncine muji syukur teng Gusti Allah sing gak tuman dibuka karo Gusti Allah. Balik teng syukur malih.
Begitu menangis Rasulullah, didawi karo Gusti Allah, sal tu'ta. Irfa ra'sak sal tu'ta. Angkatan sirahmu Muhammad. Mek wis kon angkat Muhammad, apa sing kon jaluk Muhammad? Ummati, umatku lo ya Allah, umatku lo ya Allah. Umate sing ditakokno dhisik niku, kula kali sampean ojo mane karo wong liya. Semuanya kebanyakan tidak cinta karena Allah, yang banyak karena berkepentingan. Ngene apa mboten? Mek wong kono apik diapiki, mek tepake bodho diapiki, mek wis mari ya wis. Niki ojo mane karo wong liya, tangisuk niku lho. Jarang takon anak niku, Dik, kopine, Dik. Ngomong apa? Ngene apa mboten? Dik rokoke, Dik. Judu anake. Engko disiapno rezekine karo bojo. Mas, iki lho Mas sarapan dhisik, Mas. Anu Dik, iki lho tok penting, Dik, ana urusan. Sakjane mergo kulino niku lho, marung teng pojok ngopi niku lho. Hati-hati niki, rezeki kok ngarepe moto disiapno bojo pun lali. Ngene njaluk ditambahi engko dhisik. Umati. Napa teng Al-Qur'an yauma nad'u kulla unasin bi imamihim. Sing diceluk niku pemimpine. Kanjeng Nabi niku nimbali pemimpine, para ulama, para wali-waline Allah. Ayo rinio kabeh. Mek wis ten tak buka kunci syafaat. Teleono umatmu, teleono muridmu. Sampan ajengi langsung, gak aku gak ngono-ngono. Aku langsung menyang Rasulullah, api nelai Rasulullah. Hala wong kok mulai nelai sandale bingung kok nelai Rasulullah. Aja mekitik lah. Gini apa mboten? Wong sak menten mau nelai kanca sik tolat-toleh. Gini apa mboten? Kok besok ujug-ujug nelai Rasulullah niku duwe bondo piro? Ya, niki. Mangkane enten sahabat matur, ya Rasulullah, mata sa'ah. Kapan Kanjeng Nabi kiamat niku? Kon iku lho. Takon-takon kiamat barang duwe bondo piro, duwe persiapan piro kon. Mboten gada nopo-nopo kula ya Allah, ya Rasulullah. Sing enten kon iku namung cinta dhateng panjenengan Rasulullah. Kon besok kumpul karo aku. Mboten mungkin Kanjeng Nabi sinten jenengan. Kula niku sinten. Nopo male ibadah, wong ilmu mboten kados jenengan kok saged ngumpul. Pokoke kon cinta karo aku, besok kumpul karo aku. Jadi kula kali sama niku besok kepengin diteleki, mboten neleki dhewe mboten. Nggih napa mboten? Lah kula kali sama aja padane wong Yahudi. Sampeyan delok teng Al-Qur'an, wong Yahudi niku nggih, biyen niku sengsara, saben perang niku salah kalah. Yastaftihun. Nyuwun barokah teng Kanjeng Nabi, ya Allah. Pundi Kanjeng Nabi, ya Allah, sing sampean janjekaken bakal wujud, ya Allah, minangka nabi akhir zaman, ya Allah. Barokah nabi akhir zaman, kula nyuwun menang niki kalih musuh kula, ya Allah. Nangis wong Yahudi niku. Sampean delok teng Al-Qur'an, wasilah. Begitu Rasulullah lahir wujud, mboten trima Yahudi. Mboten, ya Allah, mergo napa? Wong mulai biyen mulai Nabi Ibrahim sing dadi nabi wong-wong Yahudi kok lah kok iki wong Arab emoh. Niki sik bolo-bolowan KKN. Kita nggih padha kali sahabat ngeten. Sadurunge Kanjeng Nabi diangkat dadi nabi As-Shadiqul Wa'dil Amin, Al-Amin, dipercaya Kanjeng Nabi. Tapi barang weruh Kanjeng Nabi niki ajak-ajak teng Gusti Allah emoh. Dhahire sing didilok mali hadzal rasul sampean delok teng Al-Qur'an mosok nabi koyo ngene modele mangan padha mik manganku ngombe padha mik ngombeku mosok nabi ku mlaku-mlaku nang pasar duduk coba diukul zahir iki padha mik wong kenal karo wali aja diukul zahir cinta niku nggih napa malih cinta melok nuri Gusti Allah wong cinta cara zahir mawon gak kena diukur zahir kok apa kon cinta mik wedok iki ala wong irunge pesek wae kok gak weruh kon masih pesek lho lho nggih ta mboten kena diomong ala wong koyo ngene wae sampe dibela mati-mati ala wong ireng bekethek wong lanang ala kon durung weruh kon iku lho sik bangsa zahir niki. Nggih, pun paham nggih. Jadi niki lho. Ayo sing gelek kumpul karo wong sing saleh. Kula kan sampe kepengin
besok kumpul dadi wong sing soleh. Nggih napa mboten? Nek dunya kepengin dadi wong sing soleh, besok mati kepengin mati sing sing soleh. Ana ing alam kubur kepengin dipapak karo wong sing soleh. Besok no akhirat ya kepengin diteleki wong sing soleh, kepengin dijak bareng-bareng karo wong sing dibalak-balik resepe cuma ayo sing kumpul karo wong sing soleh. Niki sing sok-sok lali kanca-kanca niku. Mun tak gelem teko kumpul mek wis dines tok. Kita sampean dilok teng hadis sahih dari Imam Bukhari. Kanjeng Nabi niku nggih. Mek sampean sing gelek krungu dalil niku napa? Mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal. Sopo sing akhire maca la ilaha illallah besok mlebu swarga. Berarti duwe duwe iman. Nggih ta? Nek wis duwe iman beres engko dhisik diurusi dhisik. Tapi akhire pokoke mlebu swarga. Tapi nek Kanjeng Nabi niku mboten la ilaha illallah. Kanjeng Nabi niku sing diomongno niku napa? Allahumma arrafikul a'la. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kula kepingin kempal ya Allah, kepingin pinanggih ya Allah, tiang-tiang sing mulia-mulia ya Allah. Nangis Sayyidatuna Aisyah. Idan layakhtarna. Mek wis Kanjeng Nabi eling-eling koncoi malaikat wong-wong sing soleh, jelas kene gak bakal dipilih karo Kanjeng Nabi. Kepingin Kanjeng Nabi balik ketemu Rasul, ketemu Gusti Allah. Ketemu konco-koncoi sing soleh. Lah kok Kanjeng Nabi niku koyok ngeten niku nopo? Mergo dikatoni niki. Dikatoni uang-uang sing soleh. Uang sing soleh. Dikatoni konco-konco secara rohani. Alah wong sampean mawon masih ado. Mek kadung rohani menyatu. Nggih ta? Gara-gara cinta. Nggih ta? Al-arwah junudun mujannada. Tau kan jerapi. Roh iku rohani ku padane para jurid dikumpulno dadi siji. No endi wae melok komando satu. Nggih napa mboten? Masih ado mek kadung kangen. Ngese-ngese ngeling kok. Mangan gak enak ngene gak enak seakan-akan kaya wong makrifat. Apa Dik? Waduh kadung pacaran ya apa Dik? Anu Mas aku rada lara. Ya Allah Dik, mangkane krasa atiku. Ah blegedes. Lho niku lho. Niku sik pacaran dibantu setan kaya ngono instinge, kaya ngono feelinge, apa meneh ilhami. Coba lho niki lho. Jadi kula kali sampean niku napa kepengin kumpul karo wong sing kepingin melok kumpulane uang sing soleh supaya besok bisa napa ketemu rohaniai uang sing sing mati niku uangnya rek duduk nyawai nyawai niku tetep urip. Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatil hamim.